Ragen bergoyang masuk iman. Mas Ahmad, Mas Partono, tak keyol tak kedil. Ayo Mas Ahmad. Monggo keluarga besar genap. Ayo Bekasi. Pak Nyono monggo.
spesial kagem keluarga besar Sragen. Kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandeg nek gulu wong bagus kambing jiwa rakyat matur nuwun kowe bingung rasane pikirku padha ngeteni bisa spesial kagem Mas Ahmad sing duwe Cengkareng. Yang mana? Mas Ahmad. Ahmad. Monggo. Mas Ahmad. Pak Parlan. Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad. Yang mana? Yang mana Mas Ahmad yo? Marani Mas Ahmad. Dikuat Mas Ahmad. Tarik Mas Ahmad. Yo maju. Siang Pak Toro
Rek-orek puniki kesenian Sragen asri yo pakne yo bokne rek-orek montore mabur yo lagun kenes wicarane wong rawira bacot di seblake wis kebacut di kapake ya bakne ya mbokne rek-orek montore mabur yo lagun es monggo Mbah Kidang jati dekean yen dipegak kok malah dadi yo kones tenes wicarane rek-orek saka mantingan yo lakones kenes wicarane jolali lodhe kowe jolali lodhe kowe pedel yo dekean timbang golek alu wong balen balen wis sapa ya upane karo aku ya rek-orek montore mabur yo lagun kenes wicarane suwek iki lho wong prawira tenan to angkleng apa Pak De monggo Dik Erik diaturke angkleng monggo Mas Nyono bek santayup sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada Mbah Suro saking Dawung Jenar Sragen asri. Menika Mbah Suro saking Dawur. Oh, Dawung Jenar. Oh, joget. Mas Ahmad, Mas Hartono monggo. Oh,
monggo Mas Ahmad timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jolali lho Mas, tutung royong nyambut ayo gotong royong nyambut gawe kalau kae sajake kok nglebus wae elae ana kene sing prayetno penjagane kae ilura leres praturane kae ilura jaga gerdu nglepus wae sajake kok nglepus wae lae ana kene sing prayetno wajagane kae ilura sekop-sekop leres praturane sekop-sekop kae ilura jaga gerdu nglepus ayo Dik, ayo Dik, iki piye jolali lho Dik. Gotong royong ro kancane. Penake gare MC-ne.